sanggar pamalagan suci sirebut luka papujan kanthi sarana ambrasta wujuding dupa nadyan mung sakarep resang bapa anggene gedhe sawape boten kok ateges resang bapa amuja wujude pripayangan medhi jim setan tenadato tetek gendruwo ilo-ilo banaspati nanging resang bapa srana marang kang sumurba gumelaring jagat kaki danyang nini dayang ingkang cikal bakal ingkang hangruyu ini babat pekarangan bisa jago sakiwa tanganipun mugi kaya ryo kalis ing rubeda waroko El Aputra